Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa jawzihi wa dzurriyyatihi wa libiti ajma'in. Ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa salihin wa sahabat wa tabi'in wal ulama wal musannifin jan malaikatul muqarrabin sayyidina Maulana Syekh Abdul Qadir Jilani sayyidina Maulana Syekh Abdus Ahmad bin Hamad At-Tijani alaihi tis'ah Ijazirati Jawa furuhim wa usulihim wa ajwajihim wa ajalina barakatihim karamatihim Utan hadratim Sambul Sambah Masam Ahmad Bahnur Yahba Masyafil Bakhalil Mamasar Widawi Utan hadratim Tamakan Hajan Warga Kusumang La'idul Bahbrada Kusumang La'idul Ghamizan Babada Ba'alfiyah Abdullah Salam Jajatim Furim Ba'asulihim La hadrati masyayikhina Khususan Musannifi hadal kitab Imam Jalaluddin Imam Syekh Januddin bin Abdul Aziz Al-Malibar Syekh Ihsan Muhammad Dahlan Al-Jambas Kediri Lahumul Fatihah. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Fatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqana firil haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim wa miqdarihil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana Allah bihi wa bi ulumihi fid dunya wal akhirah. Wa makruhatuha tarku kasfi yadayhi inda taharrumihi. Wa makruhatuha utawi pira-pira makruhe salat. Dugi makruhe salat. Perdune rukune salat sampun, kesunatane abad hayat sampun, sunnah sebelum masuk sholat sampun dan iki kemekruhane. Di ana penggawean-penggawean sing makruh dilakoni waktu sholat. Oh makruh gini soalnya nggih asline iku ora gerakan sholat nggih. Yang sepindah tarku kasfiyatihi ninggal buka tangan lorone wong inda takharrumihi ing dalem nalikane takbiratul ikhrame wong wa sujudi lan sujude wong. Iki kesunatane ketika takbiratul ihram Allahu Akbar tangane bukaan mboten dibungkus mboten ngangge kaos tangan mboten dibuka. Nalika sujud nggih ngoten nempel ning gone lantai niki bukaan ya mboten ngangge tutup kaos tangan. Nang nganggo kaos tangan mboten napa-napa tapi
makruh, mboten angsal ganjaran. Daler SD nggih ngoten nggih. Nah, rupa sing model kawak niku sing langsungan ngoten niku bukaan kan ono cendelane nggih. Dadi ora ono cendelane ben nak diangkat ngene ora medhun ngene. Ono cendelane nang gone tangan niku. Kebukaan tapi wa ilsaku qadamihi lan nempelno blamaan lorone wong makro meleh wekdal ngadeg blamaane ditempelno dadi rapet ngoten. Iya repot angge ajeng sujud ajeng anu ndak mboten saged. Kesunatane dibenggangi satu sakilan nggih. Nah ngadeg niku dibenggangi sekilan. Wa taqdimu ihdahima lan ngajono salah sijine kodamen ora lurus. Jadi sing salah sijine ku luweh maju, luweh dhuwur, luweh ngarep. Utawa sing kiwa apa tengen niku luweh ning ngarep, ora panteng makruh. Wa timadun lan tetanggenan alaiha ing ngatasi ihdahuma bil qiyami ing dalem ngadeg. Ngadege niku nganggo siji tok sing dikuatno nggih, sijine nglengsreh ngono nggih. Oh, ados apa iki? Ados jaran nggih. Jaran kadang nak ngadeg kan ngoten nggih. Sing siji sing nganggo tetanggenan, sing siji nglewer. Iku makruh. Tapi nak pas sing siji sakit ora kena nggo jejeg nggih, mboten napa-napa. Nah, sikile sing setunggal sakit. Wajarun lan maca banter bi mahali isrorin ing dalem panggonane maca lon. Wa aksihi lan suwalike jarun bi mahali isror. Maca banter ning gone wektu sing lon. Nek kita dhewe-dhewe nggih, nek kita salat zuhur, asar niku kan kesunatane diwaca sirriyah lon. Lah kok diwalik zuhur, asar macane banter. Walike maghrib, isya, subuh niku macane banter. Banter iku kiwa tengene ndungu. Nah Allah niku cukup awak dhewene sing krungu. Salat maghrib malah ilon, ora ono suarane. Isya ora ono suarane, subuh ora suarane. Soale wis diatur nggih. Jadi nak maghrib, isya, subuh diwaca banter. Soale niku apa? Nak ben ora ngantuk iku saat wis bar kerja sedina kesel ta ya. Engko nek macane lun iso malah ngantuk. Mane maghrib dibanterno. Isya banter. Subuh wayahe ngantuk ben gak ngantuk aja mampu turu diwaca banter. Terus nak dhuwur asar kan wis wayah wong do rame do mbut gawe iki ben salate ikhlas dilono ben ora krungu yang luweh ning gone lon-lon ben siri rahasia karo berbisik karo Allah ora luwih ikhlas ngoten.
Jadi nak duhur asar ilon, maghrib isya subuh banter. Kok diwalik makruh. Wa khafdu rasin lan ngrendahno sirah fi ruku'in ing dalem wektu rukuk. Maksudnya rendah itu sangka geger gitu. Jadi kita nak rukuk itu kan geger sirah niku lurus gitu. Kalau sirah luwih mengisor niku kaya jurungup niki niki makruh. Sing sunat lurus geger karo sirah niku lho terus wekdal rukuk. Wa mukhmon kena makruh meneh wa mukhalafatu tartibin lan nulayani urut-urutan dakarna kang nutur sapa ingsun ing tartibin biwad'i a'dha'i sujudi ing dalem nyelehake anggota-anggotane sujud. Jadi wingi mun dijelasake wekdal sujud niku nak medun niku pertama sing nempel niku dengkule. Lajeng tangan lorone, lajeng batuke. Iku kok ora ngono. Jadi tangan sik agek dengkul, agek bathuk, niku makruh. Tapi ora kepenak nggih, kepenak nggih dengkul sik, tangan terus bathuk. Nah, bathuk sik ya piye angel nggih. Lah kok ngono niku makruh. Bastud diraini beberake dirok loro alal ardi ing atase bumi. Makruh meneh dirok lengene dibeberno. Waktu sujud iki nggih. Watarku wad'il anfilan ninggal nyelehno irung fihi ing dalem sujud. Di kesunatane irung iki melu ditempelake wektu sujud. Kok boten irunge boten nempel nggih makruh ora entuk imbuhan ganjaran. Jadi nak irunge melu sujud entuk imbuh ganjaran. Nak bathuk niku kudu nempel nggih, tapi nak irung nempel sunah nggih, nak ora makruh. Nak bathuk kok ora ditempel malah ora sah nggih. Lan nak sujud bathuke kudu nempel. Wonten rambut ya kudu diselakno nggih. Iku soalnya bathuk wajib nempel lah. Sing sunah iki irung. Irunge waktu sujud ditempelno niku untuk imbuh ganjaran kesunatan. Watarku rajulin lan ninggale wong lanang mujafatan ing benggangake fi ing dalem sujud. Waktu sujud ora dibenggangno. Apane tangane niki ora dimasi ingkupno ngene kanggo wong lanang niku makruh. Wong estri sawang sule sunatane diingkupno. Wa fi ruku'i lan ing dalem rukuk nggih ngono ya dibenggangno karo lambung. Nah jaler estri boten niki sing jaler. Watarku ta'awudin lan ninggal maca ta'awud a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ketika mau surat atau Fatihah. Wa suratin lan ninggal maca surat ketika rakaat pertama, kedua
disunahno maca surat, ditinggal makruh. Wa takbiru intiqalin lan ninggal takbir pindah. Ini disunahke nak ketika pindah saking rukun niku maos takbir Allahu Akbar. Jadi bar maca surat ape rukuk Allahu Akbar. Ba'da rukuk ajeng i'tidal Allah sami Allah nggih. Nah niku sami Allah liman hamidah. Ba'da i'tidal ajeng sujud Allahu Akbar. Nek maca Allahu Akbar iku mulai ajeng gerak sampai teka ning gone sunah sing sak ngarepe. Dina mau ba'da maca surat ngadeg terus Allahu Akbar sampai wis dugi rukuk niku Allahu Akbar. Jadi nak saking itidal terus sujud niku berarti rada panjang. Wong tekan bathuk nempel ning gone iku nggih, bathuk nempel ning gone tanah mau. Jadi Allahu Akbar ketika bathuk nempel iki lagi bare mandeg selesai pasti. Terus badhe sujud kedua munggah ngadeg neh, nah ini rada dawa. Allahu Akbar nek ngadeg jejeg nggih bar selesai Allahu Akbar roe mandeg niku pas jejeg. Jenenge takbir intiqal. Macane Allahu Akbar kejaba tangi saka rukuk sami Allahu liman hamidah. Wa qallu tasbihin lan ninggal maca sithik-sithik tasbih. Wekdal rukuin rukuk tasbih rukuk wa sujudin lan tasbih pas rukuk disunahno maca tasbih subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Dan itu ditinggal minimalis maos seping setunggal. Minimal mau ping setunggal. Kok ditinggal siji ora. Nah, iku makruh berarti. Jadi kesunatan minimal maos ping setunggal, sunanah ping 2, sunah manah ping 3. Sunanah ping 4, nah pengen tambahnya ping 5, ping ganjil-ganjil macane nggih. Pengen maca tasbih ping 8, ping 7, 9. Nek maca subhana rabbiyal azim wa bihamdi subhanallah niku ping ganjil-ganjil 1, 3, 5. Tapi nak bagi imam niku ping 3 ya. Ping 3 nak ketoke ngrepotno makmume niku ping 3. Ping 5 angsal nak ketoke makmume boten nonton masalah. Nah ping 3 tetep cek seneng ora seneng tetep maca ping 3 ya. Cek makmume seneng apa ora iku nak imam iku ping 3 tetep kesunahan. Tapi nek ping 5 didelok sik kira-kira makmume iku seneng apa ora, cocok apa ora. Nek ora cocok wis makruh malah. Ya. Wa dzikri i'tidalin lan ninggal zikir waktu i'tidal. Atau sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamdu niku boten tiwas ditinggal makruh. Nek tiwas angsal tambahan ganjaran. Wa julusin baina sajdatain lan ninggal dikire lungguh antara dua sujud. Ini donga nggih. Ini kok ditinggal makruh. Wa ta'awudin lan ninggal
maca a'udzubillah tawat nggih maca tawat ba'da tasyahudin akhirin ing dalem sause maos tahiyat akhir pada tahiyat akhir maos tawat a'udzubillah min adzabil qabri ngene nggih min fitnatil mahya wa min fitnati masiihid dajjal ilmah min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnati masiihid dajjal niku ana donga ya. Tawat ditinggal makruh wa isra'un lan cepet-cepetan nggih makruh salat kok cepet-cepetan iki makruh ya. Soale salat iku dituntut khusyuk ya. Oh cepet-cepetan nek khusyuk kondi ya. Khusyuk iku maose tartil karo angen-angen maknane sing diwaos ketika salat iki diangen-angen maknane. Enak napa cepet-cepetan pas niku salat tarawih niku makruh kabeh niku. Nah salat tarawih wis cepet maca-macane disingkat-singkat. Wa tahsisu imamin makruh meneh oleh ngususake imam nafsu ing awak dhewe ne imam bidu'ai kelawan donga. Dadi imam donga kanggo awake dhewe. Dadi kaya pas subuh dongane ora Allah mahdina tapi Allah mahdini. Nah Allah mahdina kan Allahumma ya Allah idina mugi paring pituduh panjenengan na ing kita kabeh sak jamaah. Lah niku Allah mahdini ni ing kula tok ingsun tok. Niki elekan iki ya. Makruh ya. Wa takhallufu ma'mumin lan ngerine makmum li jalsati istirahatin krana lungguh istirahat taroka kang ninggal ing jalsah istirahat al imamu sapa imam makruh meneh jenengan dadi makmum pas imam orang lakoni lungguh istirahat itu bar bakda sujud kedua ape munggah itu nggih. Niku kan nonton sing lungguh kowe. Niku jenenge lungguh sedilok niku. Niku jenenge lungguh istirahat. Kok sampean dadi makmum, imame ora lungguh istirahat, kok malah sampean lungguh istirahat sik makruh. Jadi nak imame ora lungguh istirahat, makmume yang angger anut. Ampun lungguh istirahat dhewe. Wakafu sya'rin makruh meneh wasaubin lan nyingkap rambut wasaubin lan pakaian kafu sya'rin wasaubin wa mas wajhihi lan ngusap wajahe wong min nahwi gubarin saking sepadane bleduk nyelakno rambut niku lho nggih nyelakno rambut dadi pas napa nyelakno rambut ngoten iki makruh utawa pakaian kadang nak napa anggo celana sesek kan diangkat sik ngoten niku makruh ya. Pas sujud
raine kena bledug diusap niku nggih makruh. Ben nganci sujud iku nudono posisine hamba ina ning ngarepe pangeran nggih. Ben bledugken lah. Apa iki? Wa tarwihun ala nafsihi lan ngaso ala nafsi ing ngatasi awake wong. Maksudnya piye ngaso iki? Istirahat. Ngepenakno awak. Wa buskon lan itu amaman ing dalam arah ngarep. Salat itu ngalah ngarep niku makruh. Jadi nak wayaminan lan nengen dia makruh. Jadi nak pengen itu iku mengiwa. Masalah iso dimpat iku mudune atau mengisor duh ngoten nggih. Ampun mengarep utawa menengen. Tapi mengiwa. Nah iki ku zaman riyen niku masjidnya kan lemah ngoten niku. Jadi sahabat itu waktu sholat. Karena saat ini keramikan kabeh yo tidone yo rusak jamu wong nggih. Niki zaman riyen nggih. Zaman riyen salate Masjid Nabawi itu nggih lemah ngoten niki. Lemah, pasir. Kabar tidone dirumpuki. Iki nak mengiwa iku nak mboten ning Masjid Nabawi. Nah ning Masjid Nabawi wong nak sampeyan ning ngiwane iku sampinge iku makame Kanjeng Nabi, nggih mboten angsal makruh meleh nggih. Dadi nek ngisor ngeten kudune. Wa isyaratun lan awe isyarah mufhimatun kang mahamno. Salat atau malah awe isyarah antuk ngene nggih. Bahwa takoki kowe melu lunga apa ora? Ngene piye? Dada-dada malah no. Iku isyarah tapi mahamno. Makruh. Nah sing obahe mek sithik lho nek ping obah-obah kathah nggih malah batal. Gedhe-gedhe kene nggih ping 3 nggih malah batal ngono. Utawa nglambe-lambe mau dada-dada ngene-ngene. Nah jempol ngene nek mau makruh ya. Wa tasaubun lan angop iki nggih makruh. Carane nggih dimpet sekira gak metu angope. Soale angop iki senengane setan. Nanti yang angop dimpet nak mboten saged dimpet kepeksa angop niku ditutup karo tangan kiwa nganggo niki sing punggunge ngeten nggih. Angop. Kalau antan hadis innallaha yuhibbut utosa wa yakrahu tasauba. Allah iku seneng wong sing bersin, hajing niku Allah seneng, gething wong sing angop ya. Nak bersin niku nuduhno sehat, artinya dengan bersin niku kita membuang virus-virus sing ning hidung. Nudono nak paru-parune iku berfungsi ya. Mulane nek hajing iku sehat kaya refresh teng awak ya. Nah niku mulane disunahno muni alhamdulillah. Soalnya Allah seneng iku nudono sehat ya.
paru-parune berfungsi. Wong kok ora iso bersin, hajing, itu mungkin paru-parune ana masalah. Kanthi hajing niku apa? Membuang bakteri sing ning gone hidung. Tapi nek angop kan nuduhno napa? Males, wegah nggih, ngantuk. Iki ditahan. Ditahan nuduhno ora semangat ngoten lho nggih. Nuduhno mboten semangat. Wahtisorun iki makruh dadi angop. Wahtisorun lan malang kerik. Salat malang kerik makruh wae. Tapi ora batal, makruh tok ya. Dadi malang kerik ngeten, tapi nek diklonjorno iku madzhab Imam Malik iku malah anu jarene madzhab Maliki niku napa tangane mboten ning sendakep ini mboten tapi dilepas ngene ya. Nate tiyang punika Aljazair teng masjid niku nggih. Tangane angger nggih. Niku pancen madzhab Imam Maliki ya. Apa juga no elono. Nah Syafi'i sendakep ngeten ya. Nama langkere mboten nonton nih, makruh kabeh nama langkere niki. Watimadun lan tetanggenan alal yadi ing atase tangan al yusra kang kiwa bil julusi ing dalem lungguh ikanu karo tangan ngene. Nggo tahanan ngene. Niki makruh. Tapi nak sakit, nak wanci nak ra ngono iki glebak nggih, mboten napa-napa nggih. Wa taglibul yadaini lan malik tangan loro indra taslimataini ing dalem nalikane salam loro. Kadang ya ono nggih Pak Ji. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Lagi makruh nih buat ngarang-ngarang niku nggih. Tapi kadang nggih ngoten no, wonten lho. Nentuk mbok kondi ngoten niku. Boten nonton sunai ngoten boten nonton nggih. Dialek ngoten iki boten nonton. Faidatun nggih wallahu alam bis